Waktu menunjukkan pukul 8.55 waktu Indonesia Barat, matahari belum sepenuhnya naik, tapi sinarnya sudah terasa membakar kulit. Debu beterbangan tiap kali kendaraan melintas di ruas jalan Desa Sarimulyo, Desa Wantilgung, Kecamatan Ngawen yang kondisinya banyak berlubang. Di tengah panas dan kondisi jalan yang rusak itu, tampak sibuk seorang pria lansia telanjang dada tengah memperbaiki jalan yang berlubang. Dia adalah Sutarji, 70, warga Wantilgung yang secara mandiri tergerak hatinya untuk memperbaiki jalan berlubang. Meskipun panas menyengat, dan keringat mengucur di tubuhnya, Sutarji tampak bersemangat mendorong gerobak tangan yang berisi bahan baku campuran material, yang ia gunakan untuk menambal jalan berlubang. Dari jalan berlubang satu ke lainnya, ia tambal dengan penuh seksama. Meskipun dengan material seadanya, jalan berlubang itu akhirnya tertambal. 11 hari berlalu kegiatan menambal jalan itu dilakukan oleh Sutarji, secara berturut-turut. Pekerjaan utama Sutarji, seorang penjual batu gamping di area Pasar Ngawen. Ia menggunakan batu gamping yang berukuran besar untuk menambal jalan. Untuk material lain, seperti semen, ia memakai dana pribadi untuk membelinya. Bahkan sesekali, ada sopir-sopir truk yang melintas yang memberinya uang. Kemudian uang pemberian itu, oleh Sutarji dibuat untuk membeli semen dan material lainnya. Alasan Sutarji menambal jalan berlubang sungguh mulia. Ia tidak ingin melihat warga terjatuh gara-gara jalan berlubang. Sebab beberapa kali, Sutarji sempat melihat pengendara di ruas jalan Desa Sarimulyo, Desa Wantilgung, pengendara terjatuh di jalan berlubang. Oleh karena itulah, hati kecil Sutarji tergerak untuk menambal jalan berlubang. Selain itu, alasan lain, karena Sutarji merasa tidak nyaman saat melintas di jalan yang berlubang. Sutarji pun sadar, bahwa jika menunggu perbaikan jalan dari pemerintah membutuhkan waktu yang lama untuk menunggu. Sutarji sempat merasa capek saat menambal jalan. Namun, ia tetap melakukan kegiatan itu demi kepentingan orang banyak. Demi keselamatan pengendara yang melintas. Sutarji berangkat menambal jalan berlubang setelah habis subuh. Lalu pulang saat sinar matahari sudah terlalu menyengat. Nggih. Kula nggih nambali. Nambal-nambal sing berlubang nggih, Pak. Nggih. Kersane mboten napa niku aman bagi para pengendara ngoten. Nggih. Mesake nek Lah jatuh. Nggih, kula ki ambak niku lho sing melampah ngoten niku juga ngeten-ngeten. Nggih, jeglong-jeglong nggih. Nggih. Heeh. Mboten betah kula. Mboten betah nggih. Nggih. Niki nambal niki sejak kapan, Pak, jenengan, Pak? Andek semua berarti 11 12 dina apa? 11 dina nek ra mboten 12 dina. Nek semua nek niku. Nggih, pun berturut-turut nggih, 11 hari Wah, berturut-turut. Nek anu awet riyin. Nggih. Nggih. Saking Awet mriko riyin angger wonten sing anu nggih kula. Tambal niku. Nggih. Kuning niku sing gadah truk niku tidak ngerit. Tapi sing ngeler niku mboten tukang, dadi ngeten. Nggih. Anu mboten tukang sing ngeler. Niki dana pribadi nggih, Pak? Nggih. Dana pribadi. Nggih, saweran kan tiang-tiang niku. Kula nggih tumbas semen. Oh, saking saweran-saweran Ya saking nggih, anu trek anu truk-truk ngoten niku nggih. Ditumbaske semen nggih. Anu nggih duit mengke kula tumbas sik semen ngoten. Heeh. Lah kricak-kricake ngoten niku. Kricake duduki niku sing geneng-geneng niku. Oh. Kan gelombang ngoten kula ratake. Diratake nggih. Nggih. Heeh. Lah ngeten iki berangkat jam pinten, Mbah? Walah anu kula enjing Jam pinten? Walah jam 6 sok satangi kula mesti jam Jam 6 nggih. Jam subuh niku pun subuh riyin. Subuh Bakdo riyin terus nggih batu madang-madang terus mriki. Ah, nggih. Heeh. Ngantos jam pinten biasane? Jam Walah sepinten? sak anune kadang jam 10, kadang jam 11. Heeh. Nek kesel anu kula kendel. Nggih. Jam Mungkin harapannya jenengan apa, Mbah? Kangge pemerintah, Mbah? Walah kula pemerintah niku wong bangunan niku antri nggih. Nggih. Antri dadi kula niki mboten betah karek sing kuwasa mriku ae. Nggih. Sebisane jenengan nambal-nambal nggih. Nggih. Ngoten.